Sorry tul, aku mau yobar saka ngarep kok. Awakku cek kesel kabeh iki. Jak temuan awakmu sisan. Halo, dijak temuan jak ngopi nyantai nang kafe kok ora gelem kepiye-piye. Walah tul. Ora ngono, awakku ya kesel. Ah, nyantai-nyantai sik ah. Waduh, gabut ki. Waduh, pusing. Mikir rondo, tak incar ora ketemu-ketemu, ora kena-kena. Waduh, lagi dancuk, bacindul. Waduh, lemes aku. Waduh, waduh. Wah, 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 wah. Weh, lapo kowe? Ganggu wae karo wong lagi nganu galuh we. Wah, galuh ana apa kuwi? Waduh, waduh. Wah, galuh. Mikir ke rondo lo, rondo anyaran. Waduh, pinggir rumah merindasku budrek. Walah, walah, walah. Ngono wae budrek. Waduh, jancuk bae jendol. Alah, kayak ngono nesu. Wah, ora ngono to tuh. Wasem ki galuh kaya ndak ngrepoti ae. Nyo, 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 ah, nyo. Aduh, nyo, ampun.